Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys. Ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan? Kepala macan. Wah, kepala macan. Macane mangan apa nih? Ada Mas Aji. Mas Aji jadi? Buntut macan. Ada Mas Reksa. Mas Reksa jadi barungan? Jenggoten. Ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan telon merah. Weh. Ada Arhan. Ya Allah, buah kasihan ya. Arhan memakai barungan. Barungan apa namanya, Han? Kelinci. Ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barungan barungan hitam. Ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barungan singa besar. Lapa to, Van? Mas Elvan memakai barungan ular. Ompong kok. Ya saiki Mas Hanif dipakai dulu. Ayo Le. Ji, dingklok to Ji, keduren Ji. Lah. Udah, alun-alun to Nip. Mas ya Nip wes. Oh, padone apa ya, Mas? Aji. Mas copot. Ya saiki Dek Jihun. Wes Van, mekekel kayak ngono. Ayo Dek Jihun karo Mas Reksa, ayo sa. Iqbal, Jihun nganuk Iqbal. Bangsane para gandang. Gorene barungane gorene. Kira saka sak tengahing papan panggonan iki kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas gagah wangi. Enggak semangat.
sing cilik sapa? Hanif, caplok Nif. Lu caplok Mas Reksa. Wes bariki wes. Ya wes yo, Dek Jiun duduk. Wes, ayo. Akalan Reksa. Akalan. Ya saiki Arhan. Iki lho panggonane. Ayo Arhan dipakai ya berungan kelinci. Lho wong kepoyoh cah kae engko. Ayo Arhan, wih memakai berungan kelinci. Komikiro sapa api. Ngerti yo. Wah, berungane kelinci lagi makan. Kababat. Kadadekke dadi Lagi makan rumput. Komikiro saka sak tengahing alas gagah iki. Wah, marani jine. Iya. Marani. Yo aja tenanan. Yo wes ya Ayan duduk yo, Ayan duduk. Kesel iki, wah, kesel. Wah, sumuken. Ya saiki Mas Rama. Yo Mas Rama memakai telon. Iqbal. Aduh. Wes yo duduk yo Mas Rama. Yo saiki Mas Iqbal. Ningkam. Merenges wae, Kak. Ayo Mas Iqbal. Ketake Mas. Tetap. Ketake Mas Iqbal. Wes yo Mas Iqbal. Yo. Ya saiki Mas Elvan. Ayo Van.
Yo Mas Elvan memakai ular. Ketak-ketake. Lah kowe termopola yang gusu dhewe kok. Nanti Mbak Irma tau he. Nah, ketak-ketake. Sabar. Cah cilik, sabar. Ya Elvan yo duduk yo duduk. Ayo Dek Jiun. Oke, guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe.